Gegerkan pasar ini teman-teman. Sapi jumbo masuk ke lubang katanya ini. Aku di syuting Mas Temu lho. Jerone pirang meter? 2 meter setengah. Nyemplunge piye? Nyemplunge piye mau? Mesake dadunge kuwi. Kudu mesake dadunge beda. Kasihan ini lur. Jul. Angi. Nek Mas. Mas Bujur iki payu urung Mas. Nek patung kambing nok iki. Nyadi. Ngene to Mas. Kondo 20 tak dereke ra apa-apa. Sedus apa iki? Piye ndi? 20 tak tundane derek ra apa-apa. 20 apa? Juta toh. Ya seharusnya itu kalau ngasih lubang itu dikasih pagar tiling Mas. Iya, karena kan bahaya Mas. Nah, Udah 2 kali. ini untuk perhatian pegawai pasar seharusnya itu. Apalagi sebelah sini kalau dibangun mbok dikasih pagar ke timur sini biar betul. enak jaga. Ini banyak lubang-lubang ini teman-teman. Untungnya berapa kayak gini tuh pedagang. Nah, tragedi kan sudah sering 2 kali toh, teman-teman. Wis satu-satunya jalan iki dikasih jalan kene diuruk. Kayak gak munggah alon-alon ngono. Ini ora diuruk, ora iso. Junjung kekuatan masa ora kuat. Wah. Ini untuk kronologi kurang tahu nih teman-teman. Gue nyemplung meneh. Yo. Piro Kang? Ayo pokoknya kuwi lho ngomong. Yo, Pak Win tandang gawe. Ya ini udah mulai Iki ngewangi. Gendang rampung. Gendang munggah kok. Kasihan toh sapinya. pekerja bangunan yang lagi jadi itu dibuat benteng biar nanti kalau ada sapi awas yuk dikubur hidup teman-teman Dikubur hidup-hidup. Wah, watuk engko sapine. Sapi jumbo lur. Di kedalaman hampir 2,5 meter ini teman-teman. Sapi ini ya jumbo ya. Hampir 800. Pak sik Mas Dinu. Sikile obahno. Ora kuat. Rene Mas Dinu. Ya tolong Mas Dinu. Tolong Mas. Ora sik. Oke. Ada di sini. Rene Mas. Tukene. Yes, Mas Gambul. Wah, Gambul kuno. Wah, sehat iki. Nah, yo. Urung. Baru dievakuasi teman-teman. Yo. tambahi sisah lor ini ditambahi kalau ini sah ini ditambahi kok Jadi geger ini di pasar. Delok. Udah 2 kali ini teman-teman. Yang kemarin pedet.
Ini dong isi loh mas. Problem diputer di luar tuh ya, ini tampil tuh. Gelem. Belum mau. Jo. Nekat. Aja nekat medun. Biar medun iki. Arep buntut iki. Ajo. Ajo medun, cepet mah. Ayo, Pak, buntutan ya, Pak. Aja medun resiko cepet. Bahaya loh kecepet. Tenang ngrosani ngetan wong Buntutnya muka iso, Kang Ju. Tambahin Rosi. Gini soalnya jam tuh. Soalnya kalau R, kalau bikin kono kuwi. Ini lebih sih lah, kon pahit ya. Bedugi baru datang. Jo, nyawat buntut itu ora. Kono ora nek asama ora ini iki. Yo kabeh usul. Sementing temandang. Sementing usul. Ya, Kabeh usul malah. Temandang nomor keri, ayo usul. Teko manut sinandangi mawon. Iki mega usul, Pak. Ayo sing usul yo, Gage. Hubungane wektu. Yo, waktu dipersilakan. Niki kane anune Mas. Ini mau ngejebol. Tapi nanti mah kecemplung. Aku ning nakone. Aku ora genah. Endi? Gek teko kok. Sapi gek teko. Iki lho, jane gak senar duduk. Yo usul neh. Apa neh? Awas tangan lho. Gek teko kok. Kudu dimasin. Kudu. Anu lho Mas, munggah. Kayak kependem soalnya. Iki wis keselit. Soalnya niki kesel dhuwur. Naninya di bisa-bisa. Ance-ance. Ya. Kong iso. Iya kok sih. Mau Pak, Mas Sapine mau. Mau nyepit. Ya ya nanti surai itu. Ah. Mantap. Duduk nih, bisa. Wedong aleo. Wedong aleo. Terus, tinggi sini terus. Lama dulu ki. Bubur hidup. Gempa kabeh kok. Melu usul, gerak usul. Ketan kuwi. Wes, dijajah sik. Ampun niku mboten mawon, Pak. Wes. Niki mana saged tarik. Ayo, lempeng gigeret. Lempeng Pak Haji. Kono. Iya, ada. Iki juragane sing duwe.
Yo tarik bener wi. Dileki kono jane apa? Repot ngomong. Ojo sebrono. Sandalnya Mbak tinggal dua Mbak, sandalnya Mbak. Lah wis ini iki terus bapak nyemplung sik. Hati-hati Pak De, hati-hati. Waduh habis lho kowe ojo sebrono. Ya, Mas. Cecek wae didek ben sampe mah. Nggo utek wae, goleke utek. Utek kayu mandi. Utik. Ora neng. Oh, kayu mandi. Utek mawon. Utek. Kilo Mas. Ora apa-apa. Dilurus ae, Pak. Mas, kilo Mas. Ala ulung nali guys iki lho. Mas hati-hati. Bual kowe Ini terus. disingset. Disingset Mas. Terus, mriki senare. Yo, Enggak Mas. Gosek kowe kan. Mas, enggak usah Mas. Buntut. Mas enggak Pak Ayo. Ayo. Oke, Mas enggak sih. Enggak sih. Bahaya. Pak, Dew. Iki jenengan ora doleneke ben tambahi melih, ora do anu. Iki lho Pak C. Yo terus bener. Segrang ae Pak C iki lho. Nambah kondur. Ngalorno. Segrang. Iki lemahe kurang isi ngalor kaya ngene mau. Terus Mas. Nggih niku teko manut sing nandangi mawon mriki dongol kali. Kula syuting kalih kula komentarin men munggah dhewe. Tekane Mas, murugi. Alon-alon. Tambahi nah. Iku sapa sing nuku? Ada berapa sama ini Pak Sari? Ayo ngedumi rokok sing ada gede ndelok nang kono kan dumi kabeh apa jebukan. Gimana cukup mau? Sampai sing ewangan rokok tak tukoke. Sopo? Apa? Aku di samping ku lho, ewang-ewang tukon rokok tak tukoke. Oh, Akhire kok tenan. Digeret nggo motor. Oh, munggah sih. Saya munggah sih. Mas, siku wes tuh. Iki rene. Mboten to. Ora tarik maju kabeh. Yo dan. Hop. Munggah sih. Ayo delok ning rasa-rasa kuwi. Ayo lur, Terus. Wah. Aduh. Detro. Sadar sapa kuwi? Kan ngadeg sih. Yo. kene nang uruke kurang. Kanggo mburi. Tambah sik, Mas. Senarto anu ngono ditambah anu ngono ora kuat. Tambah sik. Tarik nah rame tambah sik bae. Kok sik do mikir sik. Dale eneng di motor piye? Ora kuat Mas, ora kuat. Mesake malah. Ngene iki. Alon-alon. Dase nek iso dienggokne tanpa ngulon ya. Disiram. Nah, kuwi lho Mas Juni. Kuwi digebal sik Jun. Sabine saya Jun. Iki lho iki digebal sik ngono. Aja langsung kok. Sabine pernah no sik iki rape. Langsung nguruki kono jane karepe iki. Kowe iki njaluk awak nganu tak guru iki kono kan. Njaluk campur kan. Simu.
Kowe kok ya temandang barang ta, Ju? Aku ki semangat 45. Aku ndelok pola jimu sik kuwi. Sapine jaran ono ditarik ono Sar. Iki culno ra apa. Palane berat, Pak. Nggo sikil ae aja kono, Lik. Nggo sikil. Aja ngetan-ngetan, aja ngetan-ngetan. Kayane mau tunggal di. Weh, Mas, kayane Mas. Walah. Buntu ra gelem. Weh, buntu ra gelem. Ora gelem. Tambahin lemah, gelem. Buntut iki balan sik edek gede. Iya buntut iki. Culno ora apa-apa, Cul. Emah papan sik buntut iki, Kang. Yo kene ora iso to mapan. Ra iso. Balang kok sik to, lombok pripati ku. Nak penak nggone to, wong nggone yo ngono kok. Tapi sangsara mah di lombok makane mesake. Ora sah wae, rasa lombok-lombokan. Lombok murah. Kene rapat melas nambah repot, Pak. Pak Su kiloe men ki sudah dan luwih sudah. Ngergane. Ayo ngono kuwi sing opeh murah mbek. Niki damel perhatian nggih, aja mukal-mukal kaya sapi. Nggih. Mukal-mukal nyemplung. Aja nyangkut congor ki alon-alon sak nggih. Ana kaya ngene. Aja sik. Gosik dar. Nek urungoke ra kuat. Nek tau ngono iku nek coba aku Kang. Ora, nek urung ora. Kene urung. Nggo sikil urung apa-apa kok. Bisa Joko men wangi yo. Ya. Jare Glesnar nah karo dijunjung awak kuwi. Ayo bener Pak. Teko sampean terus nganune sama dhewe hal nek do ngelok to, Pak. Kecutan ngono apa. Nah, kene lho. Nonton ngilangi budal iki tak. Ketoke mantar liwat kene geret mantar Pak De. Dicemplungke ae, cemplung ae. Kelek kebak. Yo, terus Pak. Iki liwat mantar iki motor ngene Pak. Ditarik piye terus anak kono? Sikile silo dar. Ayat papan iki lho. Ngadep Pak iso. Papan sikile lho. Sik minggir. Minggir yo. Ayo. Mas Bro minggir. Yo kita, Bro. Tarik kita yo. Sik. Ora, Magar. Naiki rata wis gede marketan sik. Saya ngatur saya ngono. Sembrono kae iki. Kang lemahe ra iso patah Sing kene iki ambil, Pak. Itu mampu lho, Mas. Masalah mampu. Jalan masih. kowe. Ora wong aku teko wis libur kok. Iya gotokannya padha kaya ping 3 anu sing tenan kok ngono kok kowe bare medem wong yo ngene ping 3 yo tuwa. Nyambut gawe menapa kowe? Bare medem wong yo ping 3 ngene yo tuwa. Ora lupa lho aku syarat. Ora nggo syarat belum nyeburke watu kok. Kok sik dak. Ojo. Ora langsung ngono Pak sampe nek enten sing debate kesut juga kaget Pak. Camar semono gejene trendek pas seter iki. Salah tapi. Tambahin nasi. Aja ger penemu tok. Ora ni yo karo dikai sing. Kon kene ping 3 lah yo lumai. Ditiru temudure. Ini agak saya jauhkan ini teman-teman. Pas gini, jumbo sekali sapinya. Dodok geret maju. Ndekem neji. Ora iki kuwi aja dingono. Nek kon lempeng guri malah ndekem. Ndekem ngono lho. Ndekem.
Sampeyan gosek. Sampeyan diculi mawon, Mas. Mboten, Mas. Anggur diculi mawon. Nek bokong lemes. Aja mburi, Mas. Aja mburi. Nek mburi tenis Pak Juro kene. Kok nggon bongkok kene iki tarik kono-kono nambah koyo. Kene yo aji. Aji. Dar muga-muga dhewe wangi kaya ngene entuk badhe sing akeh Mas Dar. Sapa wae sing wangi ora kirim doa ya entuk badhe sing akeh. Besare do niku siji sehat, mesti sehat. Asal lak grup iki iki lho. Kalau grup iki. Wes ngene ya, ora lho. Wes ya. Enggak. Alhamdulillah udah selesai teman-teman. Geger. Sapinya seperti ini. Main jumbo ini. 750 ada ini teman-teman. Ini pula dari Mas Sugimin, orang jamu sapi satu persatu, intipun matur nuwun nggih. Turun nggih, Mas. Ini tenang kok, pas jamu sapi mati ini. Ayo ra, matur nuwun wis Kurang lebihnya seperti itu teman-teman. Proses evakuasi sapi masuk got buat pelajaran bagi para peternak yang mau jual sapi dan juga dinas Kabupaten Boyolali. Mohon dikoreksi lagi. Kalau bisa dipagari atau ditutup nih, kasihan pedagang sapi yang mau jual seperti ini teman-teman. Saya sebagai dari perlakuan teman-teman, nah diperbaiki lah sebelum terjadi itu dikasih pagar lah untuk pengaman sementara. Walaupun pakai tong pring-pring. Nah, pengaman dulu, pengaman. Sistemnya sistem tata ruang, namun tata uang ya Pak Ji ya. Tolong disampaikan zaman Ketua Lembu Ireng. Pak, tolong nanti. Oh iya, makasih. Tak sampaikan walaupun disampaikan ya Pak ya. Iya. Oke teman-teman, sekian dulu, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.